saya dulu. Terus panjenengan nanti bawa apa ini? Bawa apa ini? Gawang kelir. Gawang kelirnya yang panjang. Kalau bisa yang paling besar. Kalau nggak punya beli. Kowe kan nanggap arep nyiksa wong ora. Lha iki wis dawa panitiane wis bingung golek panggung 14 meter kok ya. Iya, kalau gitu ini aja. Terus kelirnya yang ini aja. Siap. Kelirnya yang ini. Siap. Gamelannya yang mana? Gamelannya yang hijau sama merah sama biru. Kowe iki janjane gamelan apa balon? Ayo kok iso komplit. Enggak, yang hijau, yang penting yang hijau ini dibawa. Apa neh? Terus yang merah juga. Ya weh nggo loro. Terus apa neh? Terus sama yang di apa gamelan gadon juga dibawa. Komplit go kabeh ya. Iya, sama pendoponya juga dibawa. Kowe iki arep rabi apa ngerampok? Ya wis gamelan ijo tak gawakne, sing coklat tak gawakne, engko wayange sing apik tak gawake, gawange sing paling dawa tak gawane. Saiki aku genti takon, kowe arep rabi karo sapa? Usahaku wis ra kurang-kurang, gematiku wis pangkolan, pataku telah cepet ketemu kowe ning dalan, kowe konangan pacaran. Jawabmu piye? Bu Kesi. Tambuhati Bu Kesi. Syukur lek digarap cara apa ki campur sari ki ngangge intro sik. Nah, lulele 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 lulele. Nah, kae. Wah, iki apik iki. Coba. Kaya sanggabuana ya tang lintang. Ayo diaturake. Ya. Tambuhati, monggo Cok, dados.
Wis ta iki? Wis. Tak kira pos ora. Pos-pos piye ora. Tombowati katur dumateng kadang-kadang banser. Wah, jan. Tot temenanan. Menika asli lari saking Ponorogo. Menawi jenengan teng YouTube ngono ngetik Umi Hafifah mak berudul bocah niki. Ayo, wis viral. Dikompleti sak bawane Nggih, Pak. Ngapunten nggih, Pak. Apa? Kula suarane nggih radi gerok amargi pun jam yah menten terus kula kelarisen, Pak. Bocah iki umuk iki jawane ora. Soale kan kula mengke bulan iki tanggal 1 sampai tanggal 32 Kuwi tanggalane sapa kowe 32 lho. maksudnya tanggapannya 32. Dadi mongko mung 31 dina tanggapanmu ping 32. Iya. Kok iso begitu iki gimana? Ada yang double. Awan bengi. Iya. Oh. Ada yang awan bengi sama ada yang sore bengi sama Kowe iki jane tanggapan apa ngombe pil? Kok ana awan bengi Tanggapan, sore Pak. bengi ora. sore kan biasanya kelenengan gitu sampai malam. Oh, gitu. Iya. Heeh. Itu sore bengi. Ya ora apa-apa disyukuri ngono ya. Iya, Pak. Mula jane kabeh kari pakulinan kok Om. Pancen sok-sok ki wong nyinden nyuwara ki anggere tengah wengi apa nek paraisuk iki delalah ngene banter sok-sok iso ganggu ning tenggorokan. Iya, nggih. Ah mula kuwi lek pancen sampean iki apa kuwi iso menjaga badan gimana tetap fit ngoten janjane ya bisa terkendalikan. Nggih. Aja nganti duwe persepsi awakmu duwe kepercayaan, aku anggere bar jam 1 bengi suaraku mesti entek. Aja ngono. Nek kudu awakmu duwe pikiran sing positif. Aku pokoknya kudu nganti tancep kaya ngono, suaraku kudu utuh ngono kuwi. Mergo yen sampean wis muni iki kok mesti entek. Ngono iki wis kowe iki apa ki jenenge wis 90% bakale ngono tenan. Mergo ucapmu padha karo dongamu, apa yang kamu pikirkan itulah yang akan terjadi. Ngono kuwi. Oh, nggih, Pak. Nah, ngono kuwi. Makasih. Ngono, nggih. Sebelumnya saya mau mengucapkan sesuatu dulu untuk sini ya. Apa? Untuk desa sini. Sini mana? Desa Ketekan. Desa toh, Pak? Dusun. Dusun. Sulurrejo. Ya, maksud saya dusun. Heeh. Nderek mangayu bagya anggenipun bersih dusun. Dusun Ketekan. Mugi-mugi anggenipun panjenengan gadah damel, mugi-mugi tansah pikantuk barokah saking Gusti Allah. Mugi-mugi dusun mriki subur makmur. Mugi-mugi warganipun tansah pikantuk rejeki ingkang kathah lan barokah. Kowe apa anake Mbah Mugi kan mau mugi-mugi tok isine ora? Mugi-mugi itu kan semoga mendoakan, Pak. Lah ya lek cara aku ya mugi-mugi warga masyarakat mriki panjang umur, subur makmur, gemah ripah loh jinawi, sedaya pinaringan hayu lan rahayu. Mugi-mugine ngarep tok. Ora kok mugi-mugi piyai mriki panjang umur. Mugi-mugi gemah ripah loh jinawi. Mugi-mugi. Enggak bisa. Saya yang panjang-panjang enggak bisa. Gila gimana? Sakit. Harus pendek dulu terus disambung, terus pendek dulu disambung gitu. Oh, cara jin dipermak ngono. Iya. Oh, iya. Ya wis ora apa-apa. Om. Kata-kata yang masih terngiang di pikiranmu dawe ustadmu Gus Dam apa? Mumpung iki cedhak karo pondok. Kata-kata hari ini mugi-mugi. bukan. Jangan mengabaikan suatu kebaikan sekecil apapun itu. Karena kita tidak tahu kebaikan mana yang akan menghantarkan kita untuk menjadi yang lebih baik. Apik. Ngono kuwi kok lumpukne ya, kok apalke. Kuwi anggere jane pamane pengucapamu iso lancar, pamane kaya bapak ya.
Ngene iki jane gur sepele jane. Ning engko iso nyenengke piyayi. Nek kowe terlalu tek mandek, tek mandek. Ngono ki sing ngrungokne ya ora yakin. Iya sih, tapi saya bisanya yang kecil-kecil. Yang pendek-pendek maksudnya. Ora kok ngene lho. Kata-katamu iki piye carane iso ketok lek cerdas, cepat berpikir dan bisa dicerna oleh para penonton iki pamane ngene iki. Pripun Mang Contone? Gelar nembang podang kuning to? Nggih. Nah, podang kuning. Podang kuning ini adalah doa untuk warga masyarakat Sulorejo. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Dengan podang kuning semoga masyarakat Sulorejo terbang tinggi menuju zaman keemasan. Oh. Caranya seperti itu. Ya. Lek kakean mugi-mugi. Ya besok saya belajar lagi aja. Iya. Jadi kata-katai tak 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 engko sing perlu ditebalke rada banter sithik. Set. Kowe mandek set, penonton mesti langsung keplok. Ngono. Ayo. Nggih. Malah titipne dalange ora. Mun nggih nembang mawon nggih. Nggih. Ayo. Nyapa to Mas kok seneng menek aku ngadeg ngene iki. Iya. Ayo. Niku sak anake jenengan nggih Pak nggih. Ha nggih. Lah tak sampe kok kene wakeh brengose wisan ora. Ayo. Mah, Ayo, yuk. Ayo. Nano. nadyan wujud temong peksi. Aja mau godhoni ae to aku ki. Loh, ngono ki lek ora sayang karo sampean mesti meneng lho. Heeh. Kuwi mase apa kon dalang mesti apik lho kuwi iso. Lah nggih. Ayo. Heeh. Nano. Yuk. Upama so ketemu jodoh no kriteriamu wong lanang sing piye to, Nduk? Sik to. Sing ditakoni aku. Sugih lek sugih utang ya apa ora ya. Kalau saya itu manut sama pusat aja, Pak. Pusat endi? Pusat ini mesti Gusti Allah. Oh, Sang Maha Pusat. Iya. Ya aja manut, mergo ngene iki, nuwun sewu. Tuhan tidak akan merubah nasib manusia ketika manusia tidak ingin merubahnya. Oh. Manut ya kena, ning sampean kudu mbudidaya. Lek gur manut, alah aku manut kodrate mbok mati mbok urip. Lek pancen kodrate urip aku ya mbok ning tengah dalan kok ya ora bakal. Lek kowe pasrah ngono kuwi, alah matiku paling sesuk. Aku tak ning tengah jalan tol, tabrak tenan ngono. Oh, kalau gitu saya punya kriterianya yang bertanggung jawab. Terus yang satu bertanggung jawab. Satu bertanggung jawab. Yang dua sabar. Sabar. Yang ketiga laki-laki. Banci ke laki-laki lho kae. Maksud saya laki-laki tulen. Bertanggung jawab, sabar. Sabar, laki-laki. Tulen. Tulen. Terus kalau bisa dokter. Kalau bisa sama seniman. Lah caramu lek penjalemmu kaya ngono kuwi nganti tuwek ra rabi-rabi no ora. Soalnya saya nanti kalau menikah mau nanggap jenengan. Kowe nanggap aku dhuwitmu pira? Ya yang penting kan bisa buat ijol bensin.
Kuwi ketok asline apa enek bahasa Indonesia nganggo ijol-ijol ora. Besok Aku kalau iso izin karo kowe lho, kenapa Pak? Mereka ning Jakarta bahasa Indonesia teko Cikampek rest area. Nang kono omongane wis Melayu kabeh, wis Indonesia kabeh. Lah kok unu-unu nang nggen kuwi lho bakul apa kuwi jenenge mie gelas lho. Nang kono kuwi tumbas. Mbak lo ngomong apa sih kok enggak jelas seperti itu, Mbak? Kamu ngapain sih ngono ayo. Ayo. Bareng dikek hotel ngisin-ngisin ini. Aduh, ciduknya tiba. Pak Dalang. Apa? Nanti besok kalau saya menikah nanti Besok kok nanti sing jelas ora. besok saya kalau menikah saya mau nanggap panjenengan ke rumah saya. Terus panjenengan datang ke rumah saya dari 7 hari sebelumnya. Lah kon ngapa aku? Kon melu ngudeg jenang nang kono. Enggak, nanti panjenengan ngruwat saya dulu. Terus panjenengan nanti bawa apa ini? Gawang kelir. Gawang kelirnya yang panjang. Kalau bisa yang paling besar. Kalau nggak punya beli. Kowe kan nanggap arep nyiksa wong ora. Lha iki wis dawa panitiane wis bingung golek panggung 14 meter kaya. Iya, kalau gitu ini aja. Terus kelirnya yang ini aja. Siap. Kelirnya yang ini. Siap. Gamelannya yang mana? Gamelannya yang hijau sama merah sama biru. Kowe iki janjane gamelan apa balon? Ayo kok iso komplit. Enggak, yang hijau, yang penting yang hijau ini dibawa. Apa neh? Terus yang merah juga. Ya weh nggo loro. Terus apa neh? Terus sama yang di apa gamelan gadon juga dibawa. Komplit go kabeh ya. Ya, sama pendoponya juga dibawa. Kowe iki arep rabi apa ngerampok? Ya wis Terus- gamelan ijo tak gawakne, sing coklat tak gawakne, engko wayange sing apik tak gawake, gawange sing paling dawa tak gawane. Saiki aku ganti takon. Kowe arep rabi karo sapa? Hah? Ya, cari dulu yang seniman tadi. Oh iya. Terus sama satu lagi permintaan saya, Pak. Isih neh. Satu aja. Apa? Satu aja ini yang terakhir. Maksudnya yang terakhir saya mau nanti kalau menikah saya mau panjenengan ngasih saya wayang. Lho kok ngenteni nikah iki ngopo? Lho saiki kok jupuk siji aku ikhlas lahir batin lho. Hah? Saya mau wayang yang lawasan terus nanti sekotak. Iki kelebon apa cah iki? Kok iso wayang lawasan nglumpukne siji nganti tekan ngendi-ngendi kok njaluk sekotak ora. Ah iya, Ora. Waduh. Iya. Aduh, ciduknya tiba. Yo. Wasubenggan kunglah lana. Pak Dalang sama saya Apa neh? ada permintaan lagi. Apa? Nanti kalau panjenengan dalang di rumah saya nanti pakai baju hijau. Terus yogonya juga pakai baju hijau. Terus sindennya juga pakai baju hijau. Ngapa? Ya biar ada artinya. Hijau kan iki lo jodoh. Oh iya apik. Ijo padha karo ijem. Ayo. Napa Iki lho jembatan. Yo. Ora. Golek isi podang jenar. Ya. Sama satu lagi Pak Dalang. Ya Allah, apa neh? Besok jangan lupa larso dibawa. Ora sak digawa kuwi nang ndi-ndi melu. Iya. Wingi ngene Pak Seno ora mangkane yoja dheke duwite iki dijaluk adike. Arep numpak bis ki ra duwe dhuwit babar pisan ngono. Iyalah. Ha iya. Tak jake esuk. Tak dandane manten esuk jake. Iya. Ibu bunga
nano nyanding bisa dadi tamba Nduk Lintang Kancanono sampean tulungan sing sak kos to. Ayo Kancanono kuwi Umi. Ayo Bo. Iki cah loro ya dua sejoli nang ndi-ndi ya bareng. Nggih, Pak. Heeh. Iki kita berdua pun gadah nama, Pak. Hah? nama grup gadah nama grup berdua. Apa jenenge? namanya Ngerti aku. Ngerti Apa? aku. Mesti grupmu jenenge mugi-mugi laras. mboten Lah apa? namanya Mekmok Duo Mekmok, Pak. Apa ki Mekmok iki? Mekmok Mekmok itu yang lintang itu namanya Momok. Ah. Nah, niki kan Kalau saya kan panggilnya Mek. nggih. Terus Kula Momok niki Mekmok. Ume, ngoten niki Ume. Iya. Ngoten, Pak. kowe calon rek horor men omonganmu. Mboten niki emang serius ngoten, Pak. Oh iya, sampean momok si Umi Ume. Ume, nggih. Oh Iya. iya. Jadi biasanya semua kalau manggil saya Mek gitu. Nggih. Oh iya. Iki winek iki, winek iki jenenge. Oh iya. Karo diajek. Diajek. Ayo. Yo padha kuning cah loro njogete padake tulungan sak Nggih, kos. Pak, siap. Iki ngekosi rumah kos terangker sak kentingan ya cah loro iki. Ayo. Monggo podhang kuning tetes. Yeah.
Diajeng Tandra Mulya. Ayo. Pamundhut saka sapa mau, Nok? Mas Ketut. Oh iya Mas Ketut. Ya. Nggih. Men diaturke cah loro genti. Ya. Ayo Nang, berdiri Nang. Nyanyi ya. Nyanyi kabeh ya. Joget tok. Aku seneng ngerti bocah nom-nom do bisa gelem nyinden ini seneng terus. Iya. Mergo zaman saiki iki nuwun sewu aku emang ngamati akeh saiki film-film yang ada di layar lebar kuwi akeh film-film sing bertema misteri ning mesti sing dige materi iki yen ora gamelan ya penari utawa swara sinden. Dadi swara sinden gamelan karo sing jenenge penari kuwi identik karo bangsane hantu. Masa heeh. Wis akeh film model ngono kuwi. Ya, Wong anakku kuwi anggere aku nembang lingsir wengi Pak hantu Pak ngono kuwi. Ha iya. Lah mesake to, yen nganti gamelan swara sinden, swara tembang terus kuwi diidentikne karo misteri karo bangsane bangsa alus ngono kuwi. Ya. Kae kaya film KKN ki ya ngono ki ya ngangge gamelan, ngangge penari. Ya. Mula ya tak suwun kanthi sangen mbok menawa dimirengke saka pusat. Ya. Monggo gawe film sing apik yen iso malah ngangkat apa jenenge budayane wong Jawa, ora kala malah meden-medeni ngono. Ya. Yo nemen-nemen. Ayo. Yo cah loro yo. Monggo to dipun aturaken berpacu dalam melodi. Yuk. Mas Danang ditindingi dulu. Jalukmu piye tak turutane tak usahake aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia Iki apa? Bawa to iki ceritane? Ral Pak namine. Hah? Ral. Spiral. Apa? Ral Pak, nggih bawa sekedhik nggih. Buka celuk. Cara musik apa jeneng? Ral. Ral. Oh, Ral. Wah iya ya. Wah, jan. Aku lek ngono malah arep ngerti lek ngono. Ayo. Ral sik. Ayo. Aja langsung ral sik. Ayo. Kula biasanya nggih ngoten kok, Pak. Lek nyanyi kan ral riyen to, Pak. Alah kowe. Bae wis wani to kowe bae. Sajake luwih paham Minong timbang aku. Pinong iki dandane mlithi jarikan rapi lak nang kene. Lah nang kosan kuwatokan cekak mentean. Ayo dolan nang ndi. Oh iya aku malah entuk ilmu iki. Ayo. Ah. Jos. Yo, lah. Langsung. Ayo goyang Mas.
nek bareng didudahi. Wah, jan bocah iki muti ora kependem do duwe kepinteran kabeh. Ayo. Dos.